Dadi lil istighfar menika njaluk ning ngapura, njaluk ning maghfirah. Niki hikmahe pokoke enek acara pendaan, sewonan, haul. Pokoke sing tujuane ndongakne tiyang ingkang sampun seda niki hikmah dan tujuan pertamanya nggih niku lil istighfar menika. Lah masyaallah niki wau kula tingali putra-putrane ngempal dados putranipun almarhum nggih kalih punika nggih. Pak Yayan nggih, Pak Yayan kalih Pak Edwin menika nggih. Lah niki istimewa. Jan niki nggih luar biasa almarhum. Keranten wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, turfa'u lil mayyit ba'da mautihi darajatuhu. Dadi seorang mayit sing sampun ninggal menungso sing wis ninggal niku wau iso munggah derajate. Mireng kabar punika langsung sahabat jawab, ayu rabbi ayu syai'in hadhihi. Demi Allah, pripun kok kados ngoten niku, kok enek wong sing wis ninggal iso diunggahne derajate iki lho piye ceritane? Kan ya ora lucu cara enek mayit moro-moro dadi pejabat. Apa mayit moro-moro diunggahne derajate malih napa? Munggah kaji neh, apa munggah umroh neh, apa nyapo, apa tuku apa entuk nikmat apa, kan ya lucu. Lah maksudnya pripun kok mayit munggah derajat niku pripun? Lah ternyata jawabanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waladuka istighfirolaka. Nalikane wong kuwi mang duwe anak, anake niku wau istiqomah. Jaluk ning ngapura, waladuka istighfirolaka. Anake niku wau njaluk ning ngapura dateng tiang sepai. Mila masyaallah luar biasa. Bapak Sarni dalu punika putra-putrane dalam momentum 1000 hari ndongakne hadir, bahkan dibarengi tiang puluhan ribu yang hadir pada malam hari ini. Insyaallah almarhum estu husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Jadi hikmah sing pertama lil istighfar, dan itu memang dibutuhkan damel tiang ingkang sampun sedo. Nggih panjenengan sedaya, bahkan kula kalian panjenengan sedaya besok niku nggih butuh ngeten niki. Butuh jenenge istighfare kirimane wong-wong sing jek urip niku butuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dawuh, ummati ummatun marhumah. Umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah. Tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Nalikane umat Kanjeng Nabi niku wau mlebu ning alam kubur, dosane niku wau sak gunung. Dadi kaya kula kalian panjenengan sedaya niki nek cara mlebu ning alam kubur sesuk nek dhewe wis ditimbali Gusti Allah, dosane niku sak gunung. Nek kula ya percaya ae. Kaya kula ngeten iki wong paling ya ketok apik nalikane ning panggung ngeten iki nggih kopiah, wong-wong nyawang karo ngowoh-ngowoh. Kaya jenengan ngene iki lho. Sampai lali utange, lali masalahe ya toh. Ketok apik, ketok soleh, kopian, serbanan, alhamdulillah. Sesuk-esuk kumpul margono ya wis rasan-rasane. Gek ketok jenengan ya luwih nemen. Sing tuwa rasa-rasan biasanya kudung kuning kae lho. Lah. Ning kudung kuning ra usah nesu, kudung coklat luwih nemen iki. Ngarep panggung iki lho. Pelopore kudu ngirang, omahe Ponorogo. Nah, awake dhewe niku nalikane mlebu ning alam kubur, dosane niku sak gunung. Ya nek kaya kula iki paling ya gunung apa, Gunung Bathok apa gunung apa. Nek jenengan iki ketok ya Gunung Semeru ketoke. Lah piye lho jenengan ketok solihah ngene iki nek wayah ngaji ngene iki, wayah ngaji ngene anteng, wanita baik-baik. Sesuk isu wis ngetaki bojone neh. Ya ya. Nah, ngongkon bojone tuku ngemper barang. Sing tukang getaki bojone wonge teko. Sing wonge galak karo bojone wonge teko. Nah, kudung ping sanding syutingan iki lho ketoke. Nah, rada lemu-lemu iki lho wonge. Lah, malah dada-dada. Gumun aku piye iki. Dadi ding dawuh Kanjeng Nabi, nalikane menungso niku wau sedo ninggal
tadkhulu fi kuburiha bidunubin kaljibal. Dosane niku sak gunung. Dan pada surveinya ya memang benar. Potongan-potongan kaya dhewe kan daripada ngibadahi, daripada amal saleh kan ya akeh maksiate iki mboten. Mbok poh enek sing ngwengkres muni mboten ngono. Wah. Iki jan apik iki 24 jam sujud tok. Kayak bathuke ngetok iki. Nggih, awake dhewe akeh dosane, wong awake dhewe iki melek jebret wis ora usah omong masalah dosa rasan-rasan. Melek jebret itu ora kok ndang salat subuh apa-apa, goleki HP. Ya ora. Goleki HP iki lho. Engko nek mak-mak ini andalane Facebook. Rodok nom-nom TikTok. Rodok gaulne Instagram. Gek ngono lho kadang ora ngerti apa-apa nek berita apa ya mau melok ngetik ngono ae. Melok ngelokne ngono iyaan. Dilalah ra iso Facebook, ra iso Instagram, ra iso TikTok. Ge story nyindir tanggane. Lah. Wonge teko. Omah ngarep kae lho kok ya wis arep bayi. Padahal rabine jek tas lho. Kira-kira meteng dhisik apa ora ya? Lah. Enek neh kuyaan. Wonge teko tapi aja kok sawang. Lingguhe ngendi paham aku. Lah kowe goleki ta mesian. Tolah-toleh kabeh. Heeh. Dadi dosane awake dhewe iki sak gunung. Dadi mboten kok ngomong nek almarhum mboten sedaya niki nalikane esuk mlebu alam kubur dawuh Kanjeng Nabi dosane sak gunung. Wa tahruju minal kubur lan nalikane wis metu saka alam kubur wa qad ghufira laha bistighfaril ahya'i lil amwat. Dosa sing sak gunung niki wau bakal hancur, bakal letuh. Berkah apa? Berkah istighfare wong-wong sing jek urip. Mila panjenengan ngeten niki, sesuk sing calon nggawa dosa sak gunung, sok metu ka alam kubur kuwi engko jenengan dosane gen hancur, niku kan berkah istighfare wong-wong sing jek urip to. Mulakno jenengan mumpung saiki jek urip, apika karo sing padha-padha urip. Lah engko nek jenengan niku ora apik karo sing padha-padha urip, wedine renek sing ndongak. Nek renek sing ndongakne sing sak gunung iki panggah utuh. Akhire ngebek-ngebeki nggen. Tangi-tangi ku alam kubur nggawa dosa. Lah niku naudzubillah min dalik mulakno Kanjeng Nabi nggih dawuh mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwas. Mayit niku nalikane wis mati ning alam kubur iki kaya wong sing kintir keli ning kali. Wong nek kintir kan njaluk tulung-tulung apa nek wong kintir baru muni bojoku ning omah piye? Pajero piye? Innova piye? Ngedak omah kae piye? Apa enek nek wong kintir mikir ngono iki to? Wong kintir wong kelem ngoten iki lho. Niku kan mek gur tulung. Lah, wong ninggal, uang niku nek sampun mboten wonten, sampun ditimbali Gusti Allah. Gek jenengan ya ora oleh kepeden. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh sing bernyawa, kabeh sing ngambekan, prengas-prenges iki sok bakale ya mati. Mulakno sejatine urip niki ya mung antri mati ning jadwale ya siji-siji, jek antri ngoten lho. Ning karo antri ya rono-rono jenenge wong antri ngono kae lho. Enek ya sing karo ngibadah istiqomah, enek sing karo blayaan karaoke. Enek sing karo dem-deman. Sing tukang mendem wonge ya teko. Ning Sorwet. Oh ya wis, apa ning dhuwur tugu iki. Berarti garangane ya enek to iki. Nah, jenenge wong antri ya ngono kuwi antri. Ya, nek wis ninggal niki kaya wong sing kentir, keli ning segara. Wong niku nek sampun ninggal niki kaya wong kentir, keli ning segara. Wis intine mengharapkan pertolongan. Neng nek wong mati yang tadiru dakwatan talhaquhu min abihi au ummihi au ibnihi au akhihi au sadiqin lahu. Beliau hanya menunggu setetes doa
yang dipanjatkan dari ayahnya, ibunya, anaknya, saudara-saudaranya, dan teman-teman dekatnya. Jadi wong ninggali kaya wong sing kentir, keli, sing mek gur ngarepne setetes donga saking keluargane niku ket mulai bapake, ibuke, anake, mantun niku, dulur-dulure, kanca-kanca cedheke. Lah kok wis barno enek sing ndongakne di antara saudara-saudara yang diharapkan doanya itu tadi kemudian mendoakan, yus kaya bengi niki nglumpuk kabeh. Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaih minad dunya wa ma fiha. Nek donga niku kok sampai wis teko almarhum, maka bahagiane niku melebihi apapun yang dia sukai daripada dunia dan seisinya. Jadi nek donga niku wis teko niku luweh ditresnani daripada dunya lan isine. Kados ngeten niki, nek sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi, Bapak Sarni ngeten iki marme luar biasa, marme kliwat. Garwane wonten, putra-putrane wonten, kanca-kancane wonten, tangga-tanggane wonten, kabeh ndongakne macakne tahlil masyaallah. Niki marme ngalang-alangi oleh donya lan seisine. Karena sing diharap-harap ya niku. Lah, ketika doa itu sampai kepada almarhum, wa innallaha la yudkhila ala ahlil kubur min du'ai ahlil ardi amsalal jibal. Lah donga niku nek sampun dipanjatne kalian piantun-piantun ingkang tasik sugeng ning donya niki wau, niki bakal diaturne dening almarhum niki kaya dene gunung. Bentuke donga niku kaya dene gunung. Wis kaya entuk sesuatu sing luar biasa, istimewa. Donga iki sak gunung ngoten. Senenge kliwat, bungae ngalang-alangi oleh donya lan seisine. Mila Kanjeng Nabi dawuh, wa inna hadiyatal ahya ilal amwat al istighfaru lahum. Sak temene hadiah terindah dari orang-orang yang masih hidup untuk orang yang sudah meninggal niku ya al istighfaru lahum menika. Istighfar sing diaturne dateng almarhum menika. Dadi ngeten niki kenek dingge penyemangat Pak Yayan kalian Pak Edwin. Mungkin semisal kaya almarhum menika biyen iki tau njaluk apa nalikane tasik sugeng dilalah umpamane putra-putra dereng saged nuruti. Dilalah nopo Ibu Sri dereng saged nuruti, dilalah gadah kersa nopo, aku ijane pengen ngene kan tiang niku biasane nggih pengen rena-rena nggih to. Tapi keluarga dereng saged nuruti. Lah dilalah sakniki wis duwe wektu longgar, wis duwe nopo, wis duwe wektu, duwe kesempatan iso nuruti jane, tapi almarhum pun kadung ditimbali dening Gusti Allah. Dan niki kenek dibentukne dengan ya seperti ini. Dengan mendoakan beliau, dengan ngundang tonggo-tonggo tepale, dadi ngaturi, mari ku dijak macane istighfar, macane tahlil, lah niku. Dadi kaya panjenengan sedaya jamaah sedaya ingkang hadir, nggih Gus niku kok plek kaya kula. Kula riyin nalikane almarhum tasik wonten, kula niku pengin almarhum niku pengin kula jak teng umroh, pengen kula jak haji. Lah kula riyen jek repot, jane artane wonten tapi repot. Lah barang sakniki pun dangan pun longgar, dilalah kok pun ninggal beliau. Lah niki kula kedah pripun? Mboten usah susah. Mboten usah sedih. Ya pancen ditinggal uang sing tau nyanding awake dhewe iki abot banget. Abot banget. Lah pripun terusan mempraktekannya pripun Gus? Dongakne jaluk ning ngapura. Lah jaluk ning ngapura. Terus mari salat difatihai, dijaluk ning ngapura, sering-sering diwacakne istighfar, dihadiahne damel almarhum. Sering-sering jenengan tuku dingge sedekahan, dibagikan, dihadiahne damel almarhum. Ngoten niku saged.
Kaya kula riyen ya ngono. Ditinggal wong tuane, tiyang sepah kula niku pengin anake sing ragil niki, kula niku nek anak ragil, pengin Gus Idam niku istiqomah ngaji. Pengen kula niku istiqomah jamaah syukur-syukur ya ngimami dan sebagainya. Lah bapak kula niki pengen kathah lah. Harapannya banyak tentang kula. Abah kula menika. Lah dilalah kersane ngalah, kula niku wis rada demen rada istiqomah karo penggawean ngaji. Kegiatan ngaji menika. Lah dilalah kok sampun sedo. Akhirnya nggih salah satu solusine nggih niku wau. Sering-sering dijaluk ning ngapura. Jaluk ning ngapura ndonga. Pomoke dhewe ra seneng repot-repot ya maca Allahumma ufirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Niki dongane cah cilik-cilik jenengan padahal apal kecilik to, tapi barang rodok tuwek kan awang-awangan maca. Awang-awangan maca bahkan jenengan nek wayah donga kan dhisik ning hajate jenengan ya to. Ya Allah duit sing akeh ya Allah. Piye carane nyaur utang ya Allah. Mekar sesuk isuk ya Allah. BRI sok mben ya Allah. An ngono jenengan gitu. Lah kudune nek jenengan niku pancen memiliki etika yang baik, pendahulu-pendahulune panjenengan iki di Fatihah sik. Karena jenengan akoni napa mboten? Lho kula niku mboten diopeni, Gus. Kula niku sing gedhekne niki mboten saged. Sekecil apapun kemungkinannya bermanfaat bagi panjenengan, manfaatnya sebenarnya tetap besar. Niku mek mungguhe panjenengan. Diakoni apa ora? Wong tua utawa leluhur-leluhure ae dhewe ini adalah sababul wujud. Sebab wujude awake dhewe ning dunya ae dhewe iki walaupun wujude sing ngersakne Gusti Allah tapi sababul wujud. Lairmu ceprot saka ibumu karena karo bapakmu kikuk ngene. Yo ya. Lah milakno nek pancen jenengan pengin barokah. Kan mari enek wong niku ndongakne wong tuane ngono alasane rono-rono sing biyen jerene ngene. Lah niki dongakno. Nek mboten percados mungkin jangan ngrasakne mergawe tambah barokah, rezeki tambah barokah. Insyaallah umure panjenengan nggih tambah barokah. Mboten wonten ceritane mbuh kuwi anak, mbuh kuwi keluargane, putune, mari kuwi ndongakne syukur-syukur ngetokne sedekahan apa malih kaya Pak Yayan kali Pak Edwin dalu punika, gawe kegiatan kados ngeten iki kalih Bu Sri menika. Mboten mungkin kok kuwi mang rugi ngono, mboten mungkin. Ngeten iki ketarane wah biayane akeh, ngeten-ngeten. Tapi nek dikerusne karo sedaya ingkang rawuh dan berapa istighfar yang dibaca seluruh jamaah yang hadir niki. Masya Allah terkirim datang almarhum, Masya Allah ini mboten sebanding dan insya Allah ora enek ceritane mari ndongakne wong tuane, ndongakne mbah-mbahe, mari kuwi kok malah rugi mboten enten ceritane. Bahkan kula ngalami piyambak. Pokok sangger kok mari nyelameti wong tua kula, mbah-mbah kula, Masya Allah niki istimewa. Ijole niku tikel-matikel. Mugi-mugi berkah entenge panjenengan sedaya rawuh nyewoni almarhum Bapak Sarni menika benjang kula kalian panjenengan sedaya sing ndongakne nggih kathah. Mugi-mugi anak turune ae dhewe minas sholihin ahlil mi wa ahlil khair. Tiang nek ket sakniki niku wau gelem istiqomah ndongakne wong tuane, sesuk wong kuwi ya genti didongakne anak turune. Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Nek jenengan gaya apik karo babahe jenengan wong tuane panjenengan sesuk karena doanya orang-orang yang masih hidup. Wong sing sampun ninggal menika letuh hancur. Wis hancur sirna. Ra karu-karuan krana ya ngoten niku dosane kan kathah. Artinya niki menunjukkan bahwasanya butuhe awake dhewe karo kiwa tengene awake dhewe karo dulur-dulure awake dhewe karo tangga-tanggane awake dhewe niki sampai sok bahkan sampai mati awake dhewe jek butuh leres napa mboten? Lah uang niku kadang kan ya enek mungkin karena sudah merasa dirinya makmur, merasa dirinya cukup,
merasa dirinya mampu karo uang rapate butuhi keduren derajat mungguhe dhek dhewe akhirnya karo uang rapate butuhi padahal sampai mati ae dhewe butuh karo uang. Lah niku laulal ahya la halakat al amwat. Jikalau bukan karena orang yang masih hidup, orang yang sudah mati hancur. Wong kaya ngoten niku kejadiane. Bahaya banget. Aide iki jek butuh istighfare piantun-piantun ingkang sasik sugeng benjang. Mbuh anak turune ae dhewe, keluargane ae dhewe, kanca-kancane ae dhewe. Mila mengingat hikmah atau poin yang pertama adalah lil istighfar menika mila sedulurane ae dhewe niku tambah sae. Sing rukun, sing guyub. Salah satu akhlak yang mulia itu ketika ada suatu permasalahan gampang islah. Jenengan gampang rukun, gampang damai. Lah niki penting banget. Mulakno nek pomon nesu ya aja suwi-suwi. Aja sampai dadi wong sing gampang ngetalase eleke wong tapi lali karo eleke dhewe. Wonge teko. Dadi karo eleke dhewe ngono lali. Tapi nek karo eleke wong kok ditalase, jangget poh tenan, titenono, kayak ngene. Biane wong wedok-wedok kuwi. Nek disakiti selalu teringat sampai kapanpun, nek dikei dhuwit gampang lali. Lah, kira-kira kudu ngopo kuwi? Nah, aku manut ning sor wit kono nek muni ping. Heeh. Apa kudung kuning sor terap kae ketoke. Lah. Jadi ngono kuwi. Ayo ae dhewe iki sing rukun, sing kompak, masyaallah. Lah kaya acara dalu punika ngeten iki walaupun Pak Edwin karo Pak Yayan ngeten iki semangat Busri nggih semangat. Niki tanpa kerukunan, tanpa kekompakan. Jamu wong sakmene biyane nata papan palenggane panjenengan kan ya angel gek apa neh full koyo ngene. Kabeh semangat pengen roh wong ganteng ngene iki. Wah. Iya toh? Lah iki lumrah slonjole piye jejeg bokonge kancane iki. Nggih toh, linggoe full kayak iki pirang perapatan niki. Masya Allah, melibatkan berapa panitia, berapa pemuda, berapa tetangga niki. Masya Allah, luar biasa. Niki menunjukkan bahwasanya ae dhewe iki butuh uang liya. Walaupun kita itu dalam hidup tidak boleh menyandarkan diri pada manusia, tapi harus diakui kita itu butuh butuhi maksudnya ya ora nyandarne. Nek nyandarne urip sing paling bener ning Gusti Allah. Tapi kita itu harus paham bahwasanya kita juga butuh sesama manusia. Tapi ora oleh nyandarne uripe karo menungso mboten pareng. Sing sae nyandarne uripe tawakal niku ya Allah. Man tawakkala 'ala Allah kafahu. Wong nek uripe tawakal dhateng Gusti Allah, wong kuwi dicukupi. Tapi kita itu harus paham kalau kita itu makhluk sosial. Kita juga memiliki tanggung jawab hablum minan nas. Selain hablum minallah, itu duwe tanggung jawab hablum minan nas. Mulakno akhlake sing sae, karo koncone sing sae dan sebagainya. Gampang ngapura dan sebagainya. Terus yo aja gampang dadi wong sing adu domba. Adu domba terutama ning sosmed, melu-melu ngedu, melu-melu ngelokne dan sebagainya. Niki mboten sae. Niku nyebabi permusuhan. Lah nek uang niku akeh sing rukun, al jama'atu rahmah. Berkah suatu perkumpulan atau kerukunan, ini akan menurunkan rahmatnya Allah. Kasih sayangnya Gusti Allah jenengan deprok ning kene linggo ning kene ngeten iki lho, rukun ngeten iki. Walaupun mang rayaan gen. Tapi kok saiki rukun ngeten niki nyebabi rahmate Gusti Allah. Kasih sayangnya Gusti Allah mudhuk. Akhirnya sing diutang diwelasi, sesuk iso nglunasi. Sing duwe penyakitnya luntur, sesuk waras. Sing duwe masalahnya beres, sesuk tuntas. Amin Allahumma. Nggih. Wal firqatu adzabun, tapi nek wong kuwi tercerai-berai, geger ae. Lah iki siksane Gusti Allah mudhuk. Akhirnya masalah ae. Kaya uang nek tukaran enek masalah tambah kathah napa mboten? Tambah kathah. Akhire wis ngene. Kaya ning omahmu ngoten niku nek jenengan geger titik ngono kan masalah tambah akeh.
Sing wingko malih muncul ngundat-ngundat, muncul banting piring, muncul iki akhirnya kena pinjol, kena apa, wah masalah tambah akeh. Tapi nek jenengan kuwi mang senajan nek masalah tapi kok gampang rukun. Ya kaya mak-mak arep bapak-bapak lho. Kek bengi kumpul isuk dadi anak. Lah. Sing tukang ngene wonge teko. Oh, metengan. Wes, dadi hikmah sing pertama hikmah khol ataupun 1000 hari dan sebagainya mendoakan orang yang sudah meninggal itu adalah lil istighfar. Kados ngoten niku wau keterangane. Hikmah atau tujuan yang nomor 2 napa? Lil istidkar. Gimana kita semua orang-orang yang masih hidup kaya kula kalian panjenengan sedaya kados putra-putranipun Bapak Sarni termasuk garwanipun piye dhewe sing jek urip iso njikuk kesaenan sing tau dilakoni beliau. Kan uang kuwi ya mesti enek apike gitu. Nah, niki dipelajari. Jadi kaya jenengane nek teko ning Genduren, teko ning ndi aja panggamek guru ngitungi berkat. Nek ra ono bandingne, omah kono ndek ngene. Wah, heeh, sotone iki sak suwir, iki 2 suwir, iki 3 suwir. Ora mek ngono kuwi ae. Teko adoh-adoh niki wau niki karo lil istidkar. Ngeling-eling kesainane terus mari kuwi dipraktekne ning uripe. Contoh umpamane bengi iki. Mungkin dipelajari dari sisi baiknya Bapak Sarni itu apa. Oh iya ya, wong yo ngundang Gus Ikdam ki yo angel. Ora kabeh wong. Iki kadang yo antri. Enek sing setahun, enek sing 2 tahun, enek sing ngopo. Iki dilalah kok oleh. Ora peh gekan ya nggo wong dalam apa nggo wong jero ya ora peh. Wong kula iki manut antrian. Mulane acara kula iki kadang ning desa, kadang ning kutha, kadang ya ning dusun. Sing enek ning masjid dusun, kadang desa, kadang kecamatan, kadang kabupaten, kadang provinsi. Wis manut antrian. Sapa-sapa sing dhisik, sapa-sapa sing sabar, tapi nek sakniki jek tutup niki, aja mari iki engko jadwal urung iso. Urung iso, ampun nyerah sik. Bek wisan, bek. Wis jadwal sik, ngenteni pengumuman nek wis dibuka mawon. Ndak. Ngoten niku jenengan wayahe karo lil istidkar. Wah, oh ya. Piye ya Pak Sarni niki? Apa ya mbiyen salah satu kebaikannya kok dilalah pas 1000 dina kok ya bejo men. Sing ndongakne wong sak minimbani, sing istighfar wong sak minimbani. Oh ya. Terus jerene Pak MC wau sing Pak sapa niku enek dadi juragan apa-apa iki Mang. Apa supplier pitik. Lah iki supplier ayam dan daging gitu. Berarti iki dadi Sayyidul Ayam iki. Sapa sing Pak Edwin nggih? Sing Sayyidul Ayam sinten? Gustine pitik. Nah, kok dua-duanya wah iki anake loro karo kok dadi Sayyidul Ayam. Kok iso hasil iki piye? Terus mari kuwi dilalah wayah 1000 dinane kok ya bejo men. Ya entuk jadwal kok ya bejo men. Iki enek sing dirawuhi Pak nganu wau sing makili Pak Bupati, sing makili Bupati. Terus bar kuwi kok ya enek sing rawuh ngene-ngene. Weh, lah niki kudu dipelajari. Wah, paling biyen iki apa duwe keistiqomahan religius apa? Wah, apa biyen almarhumi entengan? Apa almarhumi biyen piye? Wah, apa almarhumi biyen piye? Lah niki dijikuk sing sae-sae. Ngoten lho. Mari kuwi diterapne ning uripe dhewe. Lah niki hikmah dan tujuan yang nomor 2. Lah panjenengan nek pengin entuk hasil niku ora kok mek gur ya kuwi Mang. Pendaan, sewonan, mari iki mulai karo ngitungi berkat. Wah iki enek kacange. Wah iki kulupane jek anyar, iki kulupane mambu. Ora mek ngono kuwi. Apa sing kok jikuk dari suri tauladan yang pernah dilakukan beliau itu loh apa? Kan ngono lho. Kan wong irna-irna enek sing tau loman, enek sing demen loman, demen entengan nulung wong. Wong ini dan dijikuk sing sae-sae. Mari kuwi diterapne ning uripe. Lah niku salah satu hikmah ataupun barokah dari
momentum mendoakan orang-orang yang sudah mendahului kita semua. Imam Malik dawakan la yasluhu amru hadhil ummah ila bima soluha bi awailuha. Kita semua urusan umat ini tidak akan berhasil ketika kita itu tidak meniru kebaikan-kebaikan orang terdahulu, ulama-ulama terdahulu. Ayo kudu belajar karo wong-wong biyen iki kesaenan apa kudu belajar. Ngoten lho. Ora oleh wong iki rumangsa iso, rumangsa mampu, rumangsa apik mboten saged. Lah niku mugi-mugi napa kesaenan ingkang nate dipun lampahi almarhum kita saged belajar, saged sinau, gitu. Terutama putra-putranipun mugi-mugi saged niru sing sae-sae, ngoten. Amin Allahumma amin. Terus hikmah sing nomor 3 napa? Dari momentum seperti ini lil istijma. Kita semua wong sing super sibuk, super repot. Lho kadang nyun sewu jenengan iki cetok karo tanggamu kadang nek riyaya tok to. Geno enek to wong sing ngoten niku. Ya enek wong sing istiqomah, bengi majelis taklim akbar, isu hibah akbar, ngono ya enek sing kerep cetuk tanggane enek. Enek wi sing tukang hibah wong ya teko kuwi. Kudunge apa, klambine apa ngono paham mau. Lingguhe ning ndi ngono roh au. Aja kok jawil-jawili to. Dadak dijawili. Tapi hikmahe momentum ngeten iki awake dhewe malih kumpul. Enek sing nyewa pickup bareng-bareng gino mboten. Malih urunan elek nopo, enek sing iki mang sampai wis kumpul bareng linggo kecepet dan sebagainya lil istijma. Bahkan kula yakin iki nek enek kegiatan iki jenengan sesuk linggo ning aspalan kene kan megah lho. Linggo dhewe karo nganyur ngono lho. Apa neh iki sing betah ning Tugu iki apa mungkin iki? Jentrek-jentrek ono Pak Spur Mini iki. Lah nggih iki. Ngene iki apa ya gelem sesuk ngono. Ning Sorowet nangka. Ngono kuwi apa ya gelem. Ora gelem tapi berkahe ngeten iki kita sedaya niki saged kumpul lil istijma. Nggih mugi-mugi perkumpulan iki estu-estu nggo barokah. Lan mugi-mugi bungahne almarhum sing dalu punika dipun sewoni. Nggoh kersane tambah barokah, kersane tambah kathah rahmate Gusti Allah sing turun dalu punika wonten Magetan niki. Jajal sing nggawa flash-flashe dimpakne. Jajal flash HP. Batune entek. Cesen sik tak anteni. Engko rene oneh. Nggo sentolop. Sentolopmu sing kok gimbal iki lho, empakno. Ndang empakno flashe, aku tak ngombe banyu sik. Enek wong ngombe iso bingung ngono lho nyapa ngono. Jen wong ya rena-rena. Jenenge wong wedok, ya wis. Yo flashe jajal sampai wingking kula pengen semrep jamaah teko pundi kabeh ngarep mburi. Sing mburi semangat kaya ngono mosok ngarep ora. Teko ngendi jamaah teko ngendi? HP ku ya tak empakne. Kula dongakne sing semangat ngempakne flash, umure barokah. Rezekine lancar. Utange lunas. Flashe dipakne jajal. Wah. Terus sampai mburi, sampai sing ning Tegalan, wah enek ning dak barang dimpakne semangat. Bareng-bareng maca selawat Jibril, ki Sornangka iki. Semangat Sornangka daripada kejeblok ndase lho. Yo, flash dimpakne. Ning kali apa ning apa flash dimpakne. Wah, masyaallah mburi dimpakne nggih. Bareng-bareng mengke digerakne wae selawat Jibril. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad
أنت نور فوق نوري أنت يكسر وغالي أنت مصباح صدوري صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا عروس الخاف بقائلي يا حبيبي يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين صلى الله على rahmatipun panjenengan ya Rasulullah ya Muhammad Rasulullah ingkang hadir tinggal kalian محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Mugi-mugi kita sedaya dipun gerujuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah luar biasa sing hadir nggih. Niki Ponorogo enek. Ponorogo Magetan pirang jam to? 1 jam. Sing Kudung Ping niku rombongan pundi niku? Magetan. Klaten. Napa, Pak? Orang Garen. Celak mriki. Medion. Sing go balon wi ngendi, Pak? Caruban Sadean. Heeh. Niku kali ya niku mriku kuwi. Snes. Kok nyelurut ngene apa? Sik ndi ya, Ji? Nek apa sing ning sanding kandang kayu kae to, Ji, mang sing semangat ngumpulne gendera ngene-ngene lho. Lah kelo wonge, kelo Ji. Kelo. Jajal, sik kono sik engko kene. Sing rondo apa ya nek? Biuh malah ngacung kabeh.
Tapi panjenengan aku wis suwi ya, ora ning Magetan wis suwi nggih. Oh, Jawane kangen ya. Pisane full. Oh, Ponorogo ya suwi. Sok sik ditata sik sok. Tenang. Diratani sak Indonesia, masalah mari iki arep ning Lampung bareng. Nyantungane sehat nggih. Salam, Pak. Salam. Kon salam. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Namine sinten? Pak Eko. Daleme pundi? Podo-podo, Pak. Wong galeng. Pundi niku Pak Edwin? Wah celak niki. Berapa menit? 5 menit? Nggih sak jam. Kok iso sak jam padha arep Ponorogo? Ya ora sampe to. Pak Eko pun nikah. Galeng. Duwe dhewe, Bos. Wong nggih. Duwekno. Teng griya kegiatane napa? Tani. Nandur napa? Tero. Telo. Nggih. Sawahe piyambak napa sawahe tiang? Wong. Wong nandur ning sawahe wong. Nggih. Garap. Nggih. Sakliyane tani napa kegiatane? Ipuk. Ipuk tebu. Ngipuk tebu. Mimupuk ngono ya. Apa? Macul. Heeh. Umure pinten? Menik wae tahun. Piro? 6 tahun. Umur Umurku oni yo 14. ya 15. Kula namine sinten Pak Eko? Masa gue hijam. Omah kula pundi? Ditang. Oh, kok ngertos jenengan dugi mriki kalih sinten Pak Eko? Gue mbak ibuke. Teng pundi ibuke? Buli. Teng Buri gandeng numpak motor. Nggih. Istimewa bekti lho karo ibuke ya Allah. Tepuk tangan buat Pak Eko. Tunggale jenengan pinten Pak Eko? Kalih. Adik napa kakak? Adik. Adike wedok apa lanang? Lanang. Kegiatannya napa adike? Pabrik. Oh pabrik. Jenengan sak omah karo ibu. Nggih. Adike pun nikah. Sampun. Masya Allah. Nggih. Ngoten niku duwe kepinginan apa mboten jenengan? Cita-citane pengen dadi apa? Pengen nyapa? Duwe kepinginan apa mboten saiki? Tentara. Heh? Tentara. Pengen dadi tentara. Nggih. Ya wis saiki push up. Ora. Ha iso. Oh. Ha iso Gus. Ora iso push up. Ya wis ngene, Pak Eko. Nggih. Tak kei hadiah sarunge Gus Idam purun. Duweke Gus. Duwe ae Gus, siap, ready. Duwe menak kok. Duwe menak. Ya wis nyanyi Indonesia Raya sik. Ha iso Gus. Solawatan. Ha bisa. Ha iso. Pancasila. Ha bisa. Adan. Ha iso. Berhitung. Gus, duweke ya Gus. Lah ya tak kei dhuwit tapi dibedheki sik to. Doa mau makan. Ha bisa. Oh ya wis. Wis langsung dhuwit. Seneng Nggih. melok pengajian iki seneng. Seneng. Apa senenge? Ora imu. Weh, le cetol wayang ngene yo an. Jos. Apa ya? Adan gak iso. Isoe madan. Madan. Adan iso? Madan gak iso, madan iso. Madan. Haha. Adan gak iso, madang iso, cocok. Alah wis iki lho Pak Eko, ya wis butuh dhuwit. Iki nek sedekah dari Ibu Sri kalih putra-putranipun Pak Yayan kalih Pak Edwin. Jenengan sangoni 500.000. Nggih. Alhamdulillah. Didongakne Bu Sri sehat panjang umur. Nggih. Pak Yayan sehat panjang umur. Nggih. Pak Edwin sehat panjang umur. Nggih. Penak dhek modal nggih tok. Kene budrek kok. Ji, loro, telu. Masuk Pak Eko. Nggih.
Lho nggih tok ya lho. Muni Bagus. nggih tok lho 500. Kurang enteng piye, Bu Sri? 1, 2, 3, 4, 5. Wes sehat-sehat ya. Nggih. Nggih, mari iki arep ning ndi? Matuk, Pak. Nggih. Bayaran mulai. Iya lho, menak lho. Itu ku sate. Nggih. Iso diwonan. Pun karo entuk sarunge Gus Idam series. Nggih. Wong nek iso ngengge sarunge Gus Idam, latu-latune gedhi. Nggih. Mosok oleh iki supplier ayam dan daging. Wah iki oleh daging sak bok, angkatan Pak Sabar Gendro. Ah, oleh daging sak bok. Nggih masakne ibumu ya. Nggih. Duwite ning jero sarung. Duwite ning jero sarung. Nggih. Engko rogon. Irang. Mbok enggak. Pun ngoten ae Pak Eko. Nggih. Matur suwun Bu Sri ngono. Wis suwun Gusti. Sami-sami. Badami. Alah budrek aku kok. Pun wes salam. Wassalamualaikum. Waalaikum. Assalamualaikum. Salam pun wes mikir jaluken ji. Aduh. Masih Margono. Sing tepi-tepi sik gentenan Bu Ponorogo sabar sik gentenan. Sing kono ndi Pak Edwin sire ndi? Sik sabar. Sing lanang ndi? Lanang, engko gek wedok engko. Sing lanang. Nek niku pundi ae sing kacamatane pundi daleme? Magetan. Madura. Ngawi. Tanggane Pak Deni Caknan iki. Kudung Ping kuwi ngendi? Magetan. Pundi ji? Magetan yo suwi. Tapi Magetan yo ora apa-apa, pancen yo suwi ra cetok aku kok. Heeh. Alah kuwi lho ibu-ibu sing grup Kudung Ping kuwi apa piye? Nek iki ngapling ke jam pira to iki? Wah, siji barang. Nek sing rondo ndi? Rondo anake cilik. Sing anake cilik rondo anake cilik ndi? Kalau Kudung Biru kae lho ngacung kae lho. Iya njawil kancane brok. Kalau sik kae kudu kacamatenan kae Kudung Biru kae sik. Sing anake cilik. Sakne ngopeni. Wis nyantungane ibuke Eko imang kei kekuatan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Nami saya Fenty, Gus. Kula saking Serengat Gian, Gus. Loh. Tangga kula no. Nggih. Serengate pundi? Ler Pasar Serengat, Gus. Ler Pasar Serengat area SMP 1. SMP Kalih Kilen. Kalih SMP loro pundine? Kilene. Nggih, Gus. Oh. Tapi domisili sini mawon, Gus. Pundi? Desa pundi? Magetan pundi? Kepuh Rejo. Keporojo cedhek mriki. Nggih, Gus. Tangga desa mriki. Rombongane teng mriko sedaya, Gus, Kepuh Rejo. Wah, ning ngarep omah nika. Nggih. Dari grup apa ini, Bu Fenty? Hadroh Harohmah. Hadra Aroma, tiyang pinten niki wau? Kata Gus. Ngoten niku nek cedhek ngeten iki piye, Mang? Pedahan motor bareng-bareng. Nggih, Gus. Wong 50 enten niki wau. Enten Jamaah Hadroh Aroma. Ar-Rahmah. Bu Fenty garwane teng pundi? Sampun ninggal, Gus. Pinten taun? 4 tahun. Masyaallah mugi-mugi husnul khotimah. Amin. Gerah sakit. Sakit Nek putrane jenengan pinten? kalih, Gus. Umur pira ae? 19 kali 12. 19 sih berarti kelas pira ya? Sampun lulus. Kuliah. Nek Nembe lulus, Gus. sing kelas 12 kuwi SMA.
Boten kelas 11. badhe Umur SMP. 11. Badhe SMP, wedok. Cowok-cowok, Gus. Cowok-cowok. Terus jenengan kegiatane teng griya napa? Kerja, Gus, di catering. Nganu online ngoten niku. Mboten. Nggih enten sing online, Gus. MBG. Sopo iki sing Teng jawab? catering, Gus, mboten MBG. Kudu MBG. Jene wong dhuwuri MBG. Sanes. Oh, nggih. Wong catering ning omahan ngoten to? Nggih, Gus. Tapi bendinen nggih mesti enten. Enten. Oh. Jadi garwane ninggal garwane tiyang mriki. Nggih, Gus. Ya jarang wangsul serengat. Insyaallah pas enten acara kalih mudik lebaran. Sambang tiang sepah. Nggih, Gus. Ya Allah, nggih. Lah njen tim hadroh anak Bu Fenti njajal selawatan apa? Mboten vokalise lho, Bu Jel. Selawat busra apa nariyah apa? Nariyah mawon, Gus. Nggih syarat tok, nggih syarat. Engko gen beda karo Pak Eko wau lho. Iki nek bedane ngono lho, Bu Fenti. Yo njajal salat nariyah wis nggih syarat ya. Elek lho, Gus, suarane. Pun mboten napa-napa. Allahumma Monggo sedaya nderek. Sholatan Kamilatan wa salim salama taman ala sayyidina Muhammadin billadzi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul hawadimi wa yustasqa Ramamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa fasim nafasin bi'adati kulli ma'lumillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi garwane panjenengan husnul khotimah. Amin, Gus. Pandungane damel Bapak Sarni ditungakne husnul khotimah nggih. Nggih, amin. Bu Sri ditungakne sehat. Amin, Gus. Ah, niki enten sedekah keng Bu Sri damel Nggih, Gus. jenengan Barakallah. kalih enten saking AJM Montor. Nggih, Gus. Kalih enten dari bakso dan mie ayam Alhamdulillah. bintang. Alhamdulillah. Kalih enten Gus. dari keluarga Bapak Parno Pentol. Dah, jenengan angsal rezeki khusus damel jenengan. Nggih, Pak. Nggih, Angsal, Gus. khusus damel jenengan angsal rezeki 2 juta. Alhamdulillah, Gus. Mugi-mugi berkah, Gus. Liyane ra usah meri duwe anak cek sekolah, bojone wis gak enek. Amin, Ning Gus. jenengan bojone sing cek urip ya aja dipateni. Ngono lho, engko demi dhuwit 2 juta ngono. Lah terus niki titip damel majelise kok jenengan napa Hadroh Ar-Rahmah. Gus. Hadroh Ar-Rahmah niki kase tinggi kas 500.000. Amin, Gus. Matur suwun, Gus. Barakallah. Nggih, sami-sami. Mugi-mugi Gus sehat. Niki sarunge kalih saking Sohibul Bed. Napa niku tinggi Alhamdulillah, anak-anake jenengan. Amin, Gus. Nggih. Matur suwun. Niki kalih batik setunggal damel jenengan. Amin. Direbokne jerone. Terus niki enten saka Sayyidul Ayam. Pak Yayan, Pak Edwin. Alhamdulillah, Gus. Matur Niki suwun. daging, poh. Daging ayam sak bok pirang kilo lho niki. Pinten kilo Pak Edwin? Mboten nimbang. Wah. Pak Edwin iki gayane cowek. Iki pas ning maku yo jadwal yo ngene iki model. Cowek eram iki Pak Edwin iki. Mboten nimbang Gus jarene. Matur Iki suwun, sesepuhe Gus. badel iki.
Pak Edwin. Nggih, sami-sami. Wah, tiga isak kok koyo ngono kuwi entek pirang dino kuwi. Lah iki langsung selametan teko ngomah. Heeh. Duite aja ceblok lho, Mang. Pun nek sir matur suwun kalih tuan rumah monggo Bu Sri. Tuan rumah namine Bu Kula Sri. dongane keluargane Bu Sri sehat sedaya. Amin. Rezekine melimpah barakallah. Matur suwun Bu. Sami-sami. Kan. Gening piye? Nggih pun, salam. Matur suwun Gun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sing garangan-garangan nenek to. Ki lho jane Ji. Wes awi kok kono wi wakeh lanang-lanang. Sing di Pak Edwin sire jenengan. Nyapa kok nggo timba barang. Nek iki ora kaya Eko to tapi. Kena dijak jagongan. Sakit. Kok kakinya sakit? Rumahnya mana? Surabaya lah kok nyampe sini? Mboten jualan apa nyapa? Minta-minta. Kok minta-minta? Oh, kakinya sakit tapi. Nggih, sik. Apa anak kecil Ploso. Pondok. Medion. Sudah pernah apa belum? Belum jajal iki semangat Ji, iki ngarep dhewe ket mang iki. Arep omong apa jajal. Salam nggih, perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya Perkenalkan siapa? nama saya Dava Ibnu Hafiz. Rumahnya mana Dava? Sareng. Sareng pundi? Medion. Nggih, Kesini sama siapa Dava? sama ibu sama mbahe, sama Sa- adik. Adiknya di pangku niki. Nggih, Naik apa Dava? ngojek. Ngojek. Nggih, Gus. Loh, ngojek motor loro berarti. Nggih. Bayar pinten no ojek ngene? Napa? Bayar pinten ojek 35. 35 kali 2. Nggih, Gus. Dava cita-citanya pengen jadi apa, Pak? Polisi. Wah. Enek Pak polisi kian. Kenapa kok pengen jadi polisi, Pak? Ben pinter, Gus. Heeh, saiki Ben kelas. kados damel ngawal jenengan, Gus. Wah. Siap. Arep dadi Pak Fendi Bendot iki berarti. Heeh. Karo Pak Bes. Nganu, Dava. Dalem, Gus. Sakniki kelas pinten? Gangsal. Kelas gangsal. Bapake teng pundi? Teng griya. Napa aktivitas bapake? Pertanian napa ternak napa? Sak musime, Gus. Wah, serabutan. Musiman. Nggih mercon, nggih. Wah. Janur ngoten. Wah, usum mercon, bakul mercon. Nggih, Gus. Wah, iki ya penak iki Pak polisi nek goleki. Terus mari mercon apa, Pak? Biasane nek mami Jalur iki apa to? janur. Wah, janur manten. Nggih, anu kopat. Wah, kupat. Nggih, Gus. Wayah kupatan dadi wayah poso ge mercon. Nggih, Wayah kupatan, kopatan. bakul kupat terus. Kembang. Wayah nyekar, wis sadurunge poso. Nggih, Arep priyoyo kae. Terus apa Nggih. neh? nyanyi. Nyanyi piye? Dangdut, Gus. Loh, vokal. Nggih, Vokal apa MC kaya Pak Sabar ngeten iki? elektron ngoten nika, Gus. Bah, iki ya bapakmu ya multifungsi ya. Bakul kembang iso. Bakul kembang iso lho. Bakul mercon. Bar kuwi ge kupat. Ganong nggih saged, Gus. Ganong iki piye? Ganong reok Ponorogo niku, Gus. Ngene ngono ya? Nggih, saged. Ganong iso, elektron iso, terus apa neh? Solawatan. Solawatan iso. Jadi mari elektron moro-moro yuk. Beh, kowe tambah mumet to bapakmu bentuke kaya apa to, Pak? Bakul wedhus barang, Gus. Pi Idul Adha. Nggih. Idul Adha ini golek wedhus wonge. Mboten nggih ngenten niki, pas ngenten niki nggih Ning omah enek wedhus. wonten.
Ten gene Mbah iki lan Bonsari riko. Oh, kandange ning kono. Nggih. Kidul dalan kae. Ten singgahan, Gus. Oh, ya Allah. Bakul wedhus iso apa neh, Pak? Aku jek enek neh gitu, lorong kas. Mboten, Gus. Luru duwite wong mati, Gus. Loro duwite wong mati piye? Biasane bapakmu ya ngono. Kula, Gus. Wah, dadine enek wong mati, enek duit sebar ngono ya, Pak, sebar. Klitik ngono ya to? Nggih. Kowe loro. Nggih. Bah, kowe Penting halal, Gus. Ya. Ya tapi aja sampe ngene, Pak. Engko nek pas ra enek duit ngono beh, kok ora enek wong mati neh. Ya aja ngono tenan. Mboten, Gus. Heeh. Oh, nek sampean kelas piro, Mang? Gangsal. Gangsal nek ibu-ibu rumah tangga nggih. Nggih. Berarti tunggalmu loro. Nggih. Cita-cita pengen jadi polisi, bapake kerjane multifungsi. Kuwi mang lho. Kondang tenan lho iki yaan. Mercon, Ojo ditakoni ngono bahaya, ojo. Coba Edwin, iki bahaya wi. Bapakmu jan multifungsi, ngeri tenan lho bapakmu yaan. Aku malah penasaran tuh karo bapakmu bentuke piye. Yen mampir ten griya kula, Gus. Yo, kapan-kapan nek longgar aku tak mampir. Nggih, Gus. Gekno kopi panas ya. Nggih, Gus. Nggih, sampean delok melok pengajianku ping pira? Ping ten munggut, ten pintu kalih Mbak Mas. Kali sakniki. Nggih. Iki ngene, saiki selawatan apa qasidan, andalanmu apa? Selawatan mawon, Gus. Selawat apa iki? Tombo hati. Mbok siiran tombo hati. Nggih. Oke, tapi nek selawatane ya sing enak, Fa. Engko sangune gen akeh. Nggih, Gus. Gen dadi polisi. Yo. Amin. Dafa selawatan Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu alaihi. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Dafa. Biasanya adat to ning masjid. Nggih, Gus. Nggih. Alhamdulillah. Wis muga-muga dadi polisi. Adik umur piro, Pak? 3 tahun setengah. 3 tahun setengah. Lah iki mah kok ra diterne bapake nyapa kok ngojek. Greges, Gus. Wah, kekeselan ge mercon kuwi. Bapakmu. Iki mang nek dina-dina iki mang apa wonge kegiatane? Dangdut apa ganong apa? Sare, Gus. Dina-dina iki turu. Mboten, Gus. Anu nek umpami sore ngoten nika ningali wedhus ngecek ngoten terus. Oh, ngecek lokasi. Wah, aktif Gus. tenan lho bapakmu. Kuwi istimewa lho, duwe bapak ngene bangga kuduan.
Nggih, sampean ra ngantuk ngene iki. Mboten, Gus. Oh. Beijing preyok. Minggu ya sesuk. Sabtu, Sabtu Gus. to, tanggal apa nih? Mboten. Lah kok iso prei? Sakniki Sabtu libur, Gus. Oh ya mending no. Nyapa jaman ku mbiyen ora ngono kuwi. Tapi mantuke sore, Gus. Oh ya wis. Niki, Pak. Nggih, Gus. Engko tapi artone gen cementel aturno ibumu. Nggih, Gus. Sedekah dari keluarganya Bu Sri 1 juta untuk kamu. Alhamdulillah. Nggih. Matur suwun, Gus. Mungkin kena dikembang nih bapake daripada ojo nganu rasa berharap enek wong mati lho ya. Nggih, Gus. Mboten, Gus. Heeh. Karo sarung Gus Ikdam series. Matur suwun, Gus. Nggih, karo daging sak bok. Matur suwun. Nah, Mugi-mugi Bu Sri tambah rezekine. amin. Lancar rezekine, tambah umure. Amin. Tambah Gus piro? Ikdam mugi-mugi lancar rezekine. Mugi-mugi ning Nila sehat Amin. walafiat. Amin. Kuwi lho ning dongakne lho. Mugi-mugi Gus L Anakku novel Gus jawane. Novel menjadi anak yang pintar. Amin. Suwun, Gus. Sami-sami. Wassalamualaikum Mayang, Bu. warahmatullahi wabarakatuh. Nah, untuk 1 juta jan semrintil. Lo lancar deh. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Pun monggo sareng-sareng gen tambah semangat. Mungkin nek kula matur Nabi Putra Abdullah. Waktu Nabiullah Muhammad gen jenengan ora ngantuk, gen tambah semangat. Mengki wayah Nabiullah Muhammad tangane diangkat sing dhuwur ngene. Nah, mari kuwi didukne neh, wayah Nabiullah Muhammad diangkat sing dhuwur ngene ya. Mengki wayah Maulaya Sol kudu ubahne ngene, bareng sing kompak ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad.